nggih, Pak. Oh nggih, kula nggih ajenge cerita, Pak. Apa? Kula niku nate dipijeti kalih Mas Warto Pak nggih, Pak. Awakmu bareng ya kena. Nggih, pernah. Masalah dadi korban akhirnya awakmu. Kok korban niku pripun to, Pak? Piye Mas dipijeti Warto piye? niku kula kan anu to, Pak, nate sakit asam lambung to. Terus kula niku bingung kok obat kok ndak mari, berarti kula niku mencari alternatif lain gitu. Terus kula niku di WA Mas Dar, coba dipijetnya Masku. Terus kula mara teng ngene daleme Mas Dar to, Pak. Ya Allah, Pak, nek mijet po enak, Pak, saestu, Pak. Mas Warto kuwi. Nggih, Mas Warto. Dene mijeti wong lanang kaya aku malah lara kabeh malah. Lah malah mijet wanita tuh halah Pak lemah lembut Pak, enak Pak. Akhirnya mari laran. Iya sembuh Pak saya. Asam Pak. lambungnya mari. Sembuh. Akhirnya ganti asam urat. Allah. Kok iso asam urat lho Pak? Lah iya ngono kuwi. Lah tandha panuwunmu mergo mbiyen nate dadi lantaran tombo saka Mas Warto, mula saiki ya sampean nyinden sing semangat ning kene. Nggih. Pak Camat, mbok bilih enten pamundutan Pak Camat. Camat neh. Aku punya pantun buat Pak Camat. Nggih. Tuku tomat karo brokoli. Bapak Camat jenengan ganteng sekali. Biasanipun Pak, nek teng gene Jawa Timur gene desa kula niku biasane enten pejabat sing dipanehi pantun langsung Pak disawer 500.000 niku leres niku. Nang endi wi? Nang desa kula Kediri niku Pak. Nggih, Jawa Timur. Kula Jawa Timur, Jawa Tengah beda ngene. Beda Pak. Beda. Ayo, ngono kuwi pir. Ayo. Nggih, mbok bilih enten pamundutan Pak Dalang. Napa jenengan wis bebas teng mriki niki piyayi mriki niku napa-napa masuk, napa-napa kersa. Tak kira malah jenengan sing langkung pirsa ngono kuwi. Syukur yen pamane jenengan lak nyebut Pak Camat terus. Nggih. Pak Camat diaturi munggah panggung. Dadi engko pilihane loro, nembang utawa nyawer, milih ndi Pak Camat kuwi. Nggih. Bapak Camat niki diaturi teng panggung nggih Bapak Ibu nggih. Lah Pak Camat niki warga jenengan niki mengusulkan untuk jenengan di atas panggung. Napa kula jemput Pak Camat? Pergi Pak Camat. Yo kanca ning gisik gembira. Langkung rumiyin nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk camat kita yang Gundang Rejo. Wah, selamat Pak Camat iki. Selamat malam Pak Camat. Ya. Bentar Pak, ini saya benain ya. Udah. Lambene benain basa ndi kuwi ora. Ngono nembe niki Mas Canggih. Dalem Kula dredeg nembe niki. Ampun dredeg to Pak. Kula biasa mboten dredeg teng ajenge wong. Nembe niki kula dredeg. Jenengan biasane ngadepi wong sak kecamatan. Lah niki ngadepi Mbak Brigita niku lho kula dredeg. Waduh Pak jenengan iki ampun ngoten. Kula salting lho Pak. Sing marahin dredeg napa niku nembe laris sak putra panjenengan kok. Lah nggih. Nggih. Duka niki kula dredeg niku. Nggih, nggih. Loh, kok sak putrane Pak Camat itu saya melihatnya itu seperti masih umur 30-an loh Pak. Padune. Iya. Ngawas Pak, lek ngelem ngono kuwi biasane arep ngeneki niku mangke. Kula niku pun apal kok Mbak Camat. Apal nggih. Pun. Angger sinden niku ngerti camat, ngerti pejabat katon jenengan, wajahe berubah dados kotak amal Pak kalian. Mboten Pak, dalam emang selera saya itu yang lebih tua dari saya Pak. Saya kan umurnya kan 24 gitu. Saya tuh lebih senang yang 30 ke atas ngoten niku, Pak. Pripun Pak Camat ngoten niku? Aku lagi patikur ke bawah, Mbak.
Nggih, Pak Camat wilujeng dalu mbok bilih enten